lima tobaté mlebu suwarga. Nek iblis salahé nang suwarga ditokna nang donya dadi neraka. Gusti Allah ngemutake dateng kita, ya ayyuhalladzina amanu la tattabi'u khutuwatis syaiton. He wong sing iman aja padha mengikuti langkah-langkahe napa setan. Maksude setan nggoda menungsa niku ora langsung terus cetidik halus kayane malah aweh nasihat. Kang ngaji kang ngono ning engko nang dalan denggokna men gagah ngono. Men diarani wong sekep ngono denggok. Kadang setan niku halus banget ngiring menungsa arep nasarake menungsa ning kaya-kaya aweh na kang sedako sugih ora sedako. Ning ngomong konang buri didenggokna men diarani wong loman. Lho ki setan. Kuwi langkah-langkah setan niku mulai sing lembut-lembut. Mula nek arep ngamal perlu napa? Atine dhewek dicuri, nek nyurigai wong liya lek ora apik, nyurigai atine dhewek. Maksudnya jangan-jangan nyong mau niate ora pas. Ah, tak benerno. Tak anyar, anyarake ya. Bismillah. Walaupun mau pertama ora pati ikhlas banget ning sisi tak paksa nyong kudu niat sing ikhlas, percuma. Ngono. Nek ora ikhlas berarti engko ora dadi ngamal akhirat, siap-siap kecewa. Wes. Nek Gusti Allah ke perintahe sing apik, malaikat perintah apik, nek setan perintahe mesti Allah. Jadi bedakno niku asline gampang. Bab nek setan mesti ora tahu perintah sing bangsa. Wa may yattabi khutuwatis syaiton fa innahu ya'muru bil fahsai wal munkar. Barang siapa mengikuti langkahe setan manut ngintil jadi pengikut setan ngerti ya setan iki mesti perintahe sing mungkar, perintahe sing ala. Perintahe napa? Sing ala. Terus ati niku kalih Gusti Allah wis diwai alat iso ngrasakake. Tes nglakoni apik niku ati dadi peteng. Nek tes nglakoni ngakoni apik dadi pak hati ini bunga, marem, seneng. Neng lakoni Allah hati jadi gelisah, susah, peteng. Kenapa apa kita dilarang mengikuti setan? Alasannya gini, kukrono setan perintahnya mesti apa? Elek. Nek kampul karo batire karpe ya curang ngono. Angger lesan ngger ngomong kudune misuh. Misuh. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada. Lan ngerti ya upama Gusti Allah ora waring fadl kenugrahan maring sira kabeh ora paring kawelasan ora ana wong sing bisa menghindari dosa godaane setan. Mula kita kudu nyebak-nyebak karo pitutur karo Al-Qur'an karo para ngalim ulama men weruh setan linggoda menung men ngerti setan ki kaya ngapa carane nggoda kaya ngapa sehingga iso nyingkir seming. Jadi kita belajar mempelajari carane setan goda niki ora men nggodani wong. Belajar ngilmune maling men weruh nek arep nyekel maling mlayune ngalor pangedul. Kadang-kadang ngoten niku. Mula zaman sahabat ana kabeh sahabat niku takon Kanjeng Nabi bareng ngamal sing apik-apik kabeh. Ning ana sahabat siji sing nyeleneh. Hadis sing bangsa nyeleneh. Kanjeng Nabi kula kepingin weruh bareng Allah napa mawon. Lho, kowe aneh temen. Lah kula mboten saged ngedohi Allah nek kula ora weruh Allah kaya napa. Ngono. Kula mboten saged ngedohi lampahe setan nek mboten ngerti setan ngamale kaya napa. Kula ngerti ora karana arep dilah, krana bisa supaya bisa seming.
Walakinallaha yuzakki may yasha' wallahu samiun alim. Wallahu samiun alim. Ning menungso panggonane luput gampang keliru. Mula wong sing apik niku dudu wong sing ora tau duwe salah. Tapi wong sing gelem tobat ngakoni salah. Terus gelem nusuli, gelem tobat nusuli ngamal bagus. Allahumma amin ya rabbal alamin. Sebab kesalahan dosa niku mengko nek ora ditobati, ora diresiki, bisa ngaling-alingi donga. Mandine napa? Donga. Mandine napa? Syekh Syaqiq Al-Balhi ngendikake. Biyen niku ana wong alim ning biyen asline wong ugal. Sugih duwe pangkat ning ugal. Orang iba akhire tobat. To jenenge Ibrahim bin akhire belajar agama terus dadi wong alim alamah. Ning ora ninggalake nyambut gawe mula dheweke tetep wong ahli pasar, jadi orang besar, tukang ubes pasar. Saya Ibrahim bin Adam tetap biasa tindak peken. Lah nang pasar nopong jenenge wong alim tetap dirubung wenung. So kepingin karo bedo, karo tuku-tuku ya karo takon-takon, karo ngaji. Kiai Ishaq kan saya Ibrahim bin Adam panggilannya Abu Is. Kula nate ngaos Gusti Allah dawuh utuni astajib lakum. Kowe padha ndonga maring ingsun, ingsun mesti nyembadani, ngono. Ning kula niki mpun pirang-pirang taun ndonga. Wis taunan ndonga kok urung diwehi nggih. Lah saya Ibrahim bin Adham ngerti kebiasaane wong kono. Ngibadahe sregep ning maksiate ya. Ya sregep. Akhirnya ketiga lah siro kepriye Gusti Allah oleh orang nyembadani siro kabeh kita sawang-sawang krono 10 perkara. 10 perkara siro urung bisa ninggal. Ya kayane si angel disembah dani. Gara-gara ini siji atine siro kabeh mati. Lo mati. Iya kerumatan orang menyat. Krungu kebajikan ora kepengin nglakoni mati. Kenang apa? Lah mati niki ana sebabe. Ana se sing marekake mati niki perkara 10. Sing dadekake ora disembadani itu sing pertama sira kabeh jare kenal Gusti Allah, ngaku kenal Gusti Allah ning hak-hake Allah ora ditlakoni. Kon sembayang ra mangkat. Kon ngaji ra mangkat. Kon puasa ora mangkat. Loro, sira padha sekep maca Quran. Ning dawuhe Quran disepelek akeh. Ora do ditindak akeh. Nomor 3, sira padha ngaku-ngaku jare demen Rasulullah. Selawatan ya sregep. Tapi sunah-sunahe do disepelek akeh ora gelem nglakoni. Mapat. Sira ngaku nek setan kuwi mungsuhmu, ning ngopo malah do manut perintahe se, malah kelakuanmu mengikuti se setan. Apa perintahe setan kayane dipatuhi banget. 5, sira ngaku kepingin dadi ahli swarga, seneng mlebu swar, kena ngopo ora do siap-siap persiapan ngamal sing kanggo mlebu. 6, sira padha ngaku kepingin selamat saking neraka ning awak ira malah ngamalmu nyemplungake maring neraka. Ngamalmu dadiake sira sira duwe ngamal sing dadiake nyemplung neraka. 7, sira padha ngomong mati kuwi mesti ning kena ngopo kok ora siap siap ngayem-ayem. 8,
Sira do sibuk ketungkul buka-buka aib kekurangane wong, nyritake kekurangane wong. Ning sira ora tau buka-buka aib piro. Sira padahal enggon sumber kekurangan aib. Nomor 9, sira saben dina wengi awan bengine mangan nikmate nikmat saking Gusti, kenang apa ora padha ber su. 10, sira padha mendem mayit ning ora tau ngalap ngibarat, malah guyon. Lah niki. Sira ngaku setan mungsuh kenang apa do tipe loni. Gusti Allah wis ngemut aja padha melu setan, krana setan perintahe elek. Idza hadara waqtu sholat amara iblis. Nah iki ibadah. Saben wonten hadis saben teka waktu sholat iblis niku ngumpulake bala tentarane. Rapat saben waktu sholat kumpul. Kumpul dulur-dulur ayo padha ngumpul. Kowe mrene padha arep tek wae tugas engko sing oleh bisa melaksanakan tugas dengan baik tek wae hadiah. Di alam-alam dipuji. Wis kono ke tugase kono nang ngadi sono kae mesjide pira, langgare pira, wong Islam pira. Sing salat pira. Tugase nggodha ngrusak salate wong-wong. Ngono. Ngrusak napa? Akhirnya udah semebar, biar teko. Engko harus semebar lebar rampung tugas niku padha balik malih laporan. Lah. Akhirnya digodho ana sing teko nang kon wong sing arep sembayang dirayu-rayu dibisiki men ngundurna wektune. Dibisiki kondingin lah. Ya kebayadan pe. Ngono kebayadan muni. Urung kentong siji pe. Kayak pujian pe urung. Sing lagi macul ya dibising kono. Adan men long adan kasihkan ngene. Sing ditugasi ngoten niku kok ora berhasil dibisiki ngoten niku wonge tetep mangkat ga kasik bali laporan. Mboten saged. Ya dibujuk maning priye carane. Nek tetep mangkat kasik teko malih pas lagi salat. Ditekani malih sak jerone napa? Kula nek arep sembahyang apike di maca donga-donga sit kul a'udzu birabbin nas. Nyuwun direksa men setan ora nggo. Wis di kon ngandur kok ora berhasil teko malih lagi sembahyang men rukuke ora sem, sujude ora sempurna, wacane tasbae ora sem. Ukur subhana rabbiyal azim wa bihamdi sepisan bae ora rampung. Kursup ngono tok. Subhanallah ngono tok, ora duduk. Rukuk niku gigire urung ngasi rata, dengkul urung ngasi dicek, kelurung ngasi tomak ninah anteng. Ruk sujud niku irung tok sing nempel. Mingkaya petik notor jagung. Nek ana wong digodho kon ora nyempurnakake rukuk kok ora berhasil malah rukuke sempurna. Teko malih setan. Piye carane nek rukuke wis apik, Fatihae apik, tekane wis gasik, atine dirusak men kon ngemut-emut urusan donya sing bakul kemutan dolan sing tani kemutan tan duran kemutan pa culan nggih wis sakwernane urusan donya bahkan kadang-kadang ana wong sembahyang ngasih kelalen barang krana napa mau aku yu sampean ke sembahyang loro keping 5 nu mikir apa sih mau nyung kemutan mau pitike urung tempani malah kemutan wedhus urung ngarit lha kowe pinter sih eta nek ora mampu kon ngemut-emut urusan dunia mau wong mau tetep mboten saged digodho ngoten niku digodho malih napa niku wau kon ngemut-emut barang ilang
sing maune nalika urung salat ora kemutan, gawa salat ke. Walah jebule. Nang dhuwur palang 50.000. Ana wong golet krambil ketemu pas sembahyang ya, bakul krambil. Sak juancung pencelos bareng wis diitung mau 10. Barang medun kok nggari 9. Akhirnya goleti ora ketemu ngasih waktu sholat, teko akhirnya tetep oleh. Akhirnya sembahyang, barang sembahyang nang di mau. Walah kayak gedangsang, nang wit kemlanding. Emutan. Nek ngoten iku tetep kon ngimut-imut barang ilang mboten berhasil, berarti gagal. Mongko napa niku wau laporan ning wis karo ndingkluk. Walah iki Senen iki karo juragan iki. Temenan barang laporan karo iblis. Juragane setan. Juragane setan. Kalau bose setan pimpinan iku ngomong karo pengawal Algojo. Algojo, iki setan tugasnya orang genah. Iki dibondo wae diborgol yusakodhalika setan sing ditugasi kok ora berhasil iku dibelenggu diborgol duguang nang se kor yurma fil bahri. Nek berhasil disunjung-sanjung dialem-alem. Niku se untung wae dhewek ora weruh anger weruh. Cita sembayang ora kira-kira. Angger weruh. Wah, masyaallah. Mula iku kanggo nondake iman kita. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku nyrit ndawuhake model setan nggodha menung. Krana setan iki barang alus lembut, dheweke weruh dek kula, kula ora weruh setan. Niku carane niku nggawe bisikan-bisikan nang jero atine menung. Gusti Kanjeng Nabi dawuh innal syaiton lumah bibni Adam walil malak lumah. Ngono. Setan niku maring menungso duwe bisikan semono kok malah bisikane setan dateng menungso yaiku i'adus syarri wa takdzibul haq. Bising-bisiki kon nglakoni Allah lan kon aja ngantil karo barang bener. Niku mesti nek ana bisikan kok kon berbuat Allah, iku mesti setan. Ngerti yo, kuwe sih sing dorong sinten? Nek ana barang gelah wis apik bener, dhewek kok kon ora ngandel kon, iku mesti bisikan. Oh, sang ngaji bae. Wong kok gaweane ngaji. Lepot. Nah. Ngaju ke dunia yang hebat. Ngorohake barang apa? Wa ammalu matul malak. Nek bisikan malaikat i'adul khair janjiake kebaikan, bisikake kesai kesainan, wa tasdikul haq lan benerake barang bener. Nek ana uang nang jero atine kok ana dorongan untuk melakukan kebaikan, kon ngandel karo barang bener, ngerti yo iku. Wong mau kudu muji syukur maring Allah krana iku bisikan saking Gusti lewat mala. Nek kon sebalike, ngerti yo moko cepet-cepet maca ta'awud. Pamane nang ati kok ana nir. Nah, sandali siapa ya mair temen cukut baya omay kok cukut sing apik-apik ya weh cukut baya cukut apik ning nyapik nyolong terus cepet-cepet maco wah masya Allah setan ini a'udzubillahi minasyaitonir cepet-cepet maco ta'awud wah setan ini nang alas udan-udan wis sore bali arisan urung arit malah satu temen meni metu kang buri ngumah anak godong nangka lemes lemes ni ngudunggon dewek lah kok nirmu ni iya payah
cepet-cepet bali, masya Allah, iki setan nih. Karena bisikin apa? Cepet-cepet mau cetak awet, alhamdulillah, masya Allah. Nir, Allah itu apa hasil penting halal. Ngono. Falumatu al ilmam wahwal kurbu. Falumatu minal ilmam. Maknanya ini ku marek, marek terus bisik bi. Krono setan karo malaikat niku pamarep nyepak-nyepaki menungso krono perkara loro siji ngajak Allah mbisiki Allah siji mbisiki napa bagus dadi cara jendela niki cara ati niku ana jendelane wis padha untup-untup nang jendela jendela ati angger ati niku kok apik wangi sing mlebu malah ati kok anane sabar syukur tawakal wangi mula sing mlebu se setan. Kapan badhek ya kuwi sing mlebu belis. Waras mlebu nang ngriku tambah betah kerasan ngenduk angrem duwe anak nguyuh ngising nang kono kuwi. Sebab setan iku duwe anak nek malaikat ora bapak ora biyung ora mangan ora ngombe ora sa. Nah, setan ge duwe anak. Wal murad bihimal ilham alladzani yaqani fil qalbi. Ilham bisikan sing mlebu nang ati saka malaikat lan siji lewat malaikat siji se nek sing lewat malaikat jenenge ilham sing lewat setan bisikan setan dudu ilham ning was-was jenenge napa pengri pengridu nek sekang malaikat jenenge ilham jenengan kula jenengan ya kula tangi turu kok terus wah duhanan ngono ki malaikat ki alhamdulillah nyong de bisikan apik ah tak lakoni ati krenteng ngoten iku wis diganjar kok dilakoni dobel aki krenteke wis digan nggih biwasi wa ma wa qong abiwasul malak yusama ilham wa ma waqa ngabi wasetati setan yasma waswas wal qalbu mutajadid bainahuma ati niku tarik-tarikan eneng-enengan antarane bisikane malaikat karo napa nah niki mulo teng mriki butuh kekuatan mulo karo nyuwun dhateng Gusti Allah muga-muga peperangane menang ngadepi se nggih dan sebab ati niku pancen bisa kanggo manggon. Qala Abu Lais iklam a'lamu iklam annalaka arbangatun minal a'da tahtaj ila antujahida kulla wahidun minhuma. Nek cara saya Abu Lais wong niki malah duwe mungsuh papat sing kita kudu merangi nek kepingin selamat. Sing pertama dunya Gusti Allah dawuh fala taghurrunakumul hayata dunya. Kowe aja ngasih ketipu karo dun penguripan tu. Nomor loro nafsu yaiku sak elek-eleke mungsuh. Sak elek-eleke mung. Bab nek mungsuh katon kaya londo niku keton. Patol-patolane nek mungsuh sing nang awak gedhek ben ajambek antara lambung loro. Nah niku nemplek terus. Nomor kaping tiga, syaitonul jin, mungsuh menungso, sing kudu diperangi, yaiku setan bangsa jin sing ora keton iku. Mula ngadepi setan sing keton iku, kita memperbanyak maca ta'awud, mohon perlindungan dateng Gusti Rob, a'udzubil syaitonul jin, utawa Robbi, a'udzubika. Min hamazatis sayatin wa a'udzubika rabbi bismillahil la yadurru ma asmihi syai'un fil ardi wala fis dan sebagainya. Sing nomor kaping 4 lan iki sing cara dembedakno angel. Syaitonul insi setan menungsa. Wujude menungsa ning prilakune senenge ngejak elek nah niki setan iku nek nggodho mbisiki ora berhasil golet njaluk sambatan karo set menung
menungso sing wis dadi setan. Tantan. Wae lu nyung kudu suwane lepol kan lewat kowe. Kowe kan kancane dolan. Ngono. Kowe kan kancane omahe kan jejer. Ngomong kan aja sregep-sregep. Ibadah yang ngemben-ngemben mau genom iki. Ngono. Akhirnya ngomong temenan, Kang. Dewe kayak genom iki dinikmati ayo seneng-seneng set. Ibadah menunggu urusane wong mbah-mbah. Syaitanul in. Nek zaman Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, setane ketok, ngaton, dibandem plok ngono. Nek siki setane wis ora ngaton, mula njaluk bala menung so, sing keton dadi menung so, sing wis kaya setan kuwi nek nggodho priye? Apa dibalang mawon apa? Wah, bismillahirrahmanirrahim niat ingsun balang setan plok. Ana wong arep ngaji ngendondoni bandem. Baenna. Mbah ora usah merana-merana, butuh dahar ngeri nang kene bae. Bukan gulung barang ngrepoti sing malah wedi gulung. Fa innahu asaddu alaika minas syaitonul jin. Sing ngerti ya, kowe wedi ya karo setan menungso, karena dheweke lebih berat nggodane nimbang setan jin. Nek setan jin sing ora keton linggodo niku nganggo was-was nang jero ati ora keton. Tapi nek setanul ingsi adep-adepan adu arep. Wal inganah bahkan ketoke nu lumi. Ketoke nase hati jebule nganggo setunggal wektal iki den riwayataken saya waben mabeh. Gusti Allah dawuh dateng iblis perintah supaya sowan Kanjeng Nabi Agung Muhammad. Karena iblis niku nek diperintah liyane Allah ya ora manut. Diperintah sing gawe ana iblis teko nanggon Muhammad. Engko takon kekasihku Muhammad takon apa wae sira ora kena orang jawab, kudu jawab. Ngono. Akhire temenan setan sowan Kanjeng Nabi nyamar dadi wong tuwa, tekenan rambuté putih. Karo Kanjeng Nabi tangleti, sampeyan sinten daleme bunti kula iblis? Ngono. Lah kenging ajeng napa sampeyan mriki-mriki? Kula diperintah Gusti Allah ken dumugi nggon sampeyan. Mangke nek sampeyan tanglet napa mawon kula ken jawab. Akhire Gusti Kanjeng Nabi takon, "Ya beneran. Umatku sing dadi mungsuhmu ki ana pira?" Menungso khususnya umatku sing dadi mungsuh ana pira? Wonten 15 Kanjeng Nabi, 15. Pinten 15? Sing pertama nggih sampeyan termasuk pimpinane sing mungsuhku. Pimpinane mungsuhku kula. Kula setan. Nomor loro, imamun adilun, pemimpin sing adil. Orang bedak-bedake, dumeh iki wong sugih, wong angger sing bener dibelani senajan wong orang duwe. Kapan salah, ya dihukum senajan wong sugih utawa wong duwe kuasa. Nek keling mimpin, welas asih. Nomor loro, sing mungsuh kula niku nang ndi? Wong sugih sing tawadhu adab asor. Papat. Tajirun sotik pedagang sing jujur. Wo mungsuhe setan niku. Setan geting mulane ngomong lah jaman kaya piye. Alah kowe. Wah. Ki omongane setan niku. Setan niku iblis ngaku sing dadi mungsuhe malih yaiku wong dagang sing ju. Nomor 5 wong ngalim salate khusuk. Wah niku mungsuh banget niku. Keting banget. Nomor 6 wong mukmin sing nasih. Sing duwe nasih niku ora duwe nejo utawa perbuatane ora gelem Allah karo sedulure.
apik ngono. Wong mukmin sing apik. Wong mukmin sing napa? Ana wong agi susah dinasihati men rido karo Gusti Allah. Ora gelem ngrusui bandane liyan, ora gelem ngrusak harga dinine wong. Wong mukmin nak. Nomor 7 mungsuhe iblis malih. Mukmin rahim, wong mukmin sing duwe welas asih. Nomor 8 taib sabit ala taubati, wong sing tobat lan netepi tobaté terus-terusan. Taubatan nasu. Nomor 9 mutawarri anil haram, wong sing pinter njaga ngedohi haram. Nomor 10 wong mukmin sing nglanggengake suci. Batal wudu padahal ora arep sembahyang. Padahal arep pasar wudu. Arep macul wudu. Batal wudu anger weruh banyu, batal wudu. Weruh banyu, batal wudu. Iku mungsuh setan paling wedi niku. Arep mulo kan almarhum biyen kowe. Ono sarangan biyen kondang angker. Kang arep macul kana wudu ya. Nek ora belayan sapine ora mlaku mengko. Ana sing eneng-eneng. Setan iku minggir nek ana wong wudu. Ana wong arep madang. Wak wudu, wah setan itu. Sing nomor 11, mukmin kasirus sodakoh. Wang mukmin sing akeh sodakoh itu kesis tergep. Wah keding banget setan ni. Sodakoh sebusan bayar, rasa boleh bali. Orang umum-umum ni batire. Nomor 12, mukmin hasanul huluk. Wang mukmin akhlakesa, ingkang sae ah, ngomongi, cara tindake. Karo konco, karo tiang sepuh, karo guru, karo tonggo, sae. Nomor 13, mungsuhe iblis malih ngaku dateng Kanjeng Nabi, mukminun yang faun nas, anggar ana wong mukmin kok manfaat maring wong liya. Dilalah. Bolane ana wong kang nyong tulung, ngumbengi arep kepungan ya, tulung dundang na wong sa RT. Iki manfaat mboten? Bolane ana wong sampean sing kuat ya, sampean sing gede syukure. Angger wong arep genduran sing diperintah sira. Iki ngamal terus. Dilalah migunani. Tanggane arep gawe omah ora ngasih diperintah wis ngre utawa diperintah gelem ngre wangi. Niku wis manfaat kanggone wong mukmin. Ganyong arep ketekanan tamu akeh banget arep ngumpulna sedulur tolong ya sampean. Getubus apa gejubus ngadang na tamu lah mangfangat niku sampean nglanganu yang godhog na wedang mangfangat anggar ana wong mukmin ngoten niku setan geding dianggep mung. Nomor 14 hamilul Quran cara ibu-ibu nggih rajang-rajang nggih nang pawon ubles ning mangfa. Nomor 14 mungsuh kula Kanjeng Nabi hamilul Quran yudi mukiraatah wong apal Quran sing sregep deres al sing pinter ngrekso al. Nomor 15 mungsuh kula qaimul lail wan nasuniyam wong sing sregep salat bengi nalika wong-wong padha tu. Akhire Kanjeng Nabi ya wis kuwi 15. Nggih. Lah saiki tak takon maning. Bolomu, umatku sing dadi bolomu. Ngono. Iblis jawab anten 10. Lho ora akeh ya sing dadi mungsuhe 15. Sing dadi bolone, tapi 10 niku sing mentok-mentok. Siji, hakimun jair, pemimpin sing mlempeng. Ora adil. Ghaniyun mutakabbir wong sugih gumet. Tajirun khoin pedagang sing cu. Syaribul khomri peminum arak. Sohibur riya wong sing ahli pamer. Gelem sholat ya sing darep-arep dialem. Akilu malil yatim mangani bandane. Al-mutahawin bis sholat wong sing gegampang ngremehake
ana kalane orang lakoni utawa salat orang nganggo wudu utawa wudune ngawur utawa salat ning ora tomak ninah. Mani uzakat wong sing ngaling-ngalingi ngalang-alangi za man yutilul amal iki balane sinten setan wong sing dawa amal angen walah donge kae wit krambil nggo nyong kabeh ya kae lemah donge kae nggo nyong kabeh ya jadi angen-angen dadi bayangake kepingin dadi ahli swarga ning ora ngamal suar ning angen-angen rok ning ngalah ngalamun pun niku setan carane nggodha menungsa lembut banget mulai sing ketan alus aweh nasihat sidik-sidik ngasih mulai dosa-dosa cilik munggah dosa ged kaya sinten ceritane sinten bar iki kon nglakoni dosa gedhe ora gelem mula setan ning goda kon mulang ngaji bar siswa niku ngalim murid e suwida kewu pete ya mabur kabeh ning goda niku nggawa wong kon mulang ah setan niku biyen niku ana wong ahli perang wong tuane ahli per melu jihad nang dalane Gusti barang ditinggal perang anak enang omah dhewe kan wong biyongane ra ono akhire karo setan iki timbang nang omah dhewe kan aja dhewe kan bahaya iki dipondhok nabae ngono kan anggon kae Pak Kiai Barseso ditolak karo Pak Barseso moh anu dhewe kan kudune ono kan setan ora gawek nang omah dhewek bae karena sing manten ado. Wong ngrembulang sampean kang latar bae. Wong ora butuh panganan ya didelehna nang arep lawang bae. Suwi-suwi setan bisiki bar siso terus. Nek kang kadon ya ora genah manten nyepak naudzu billah kesasar. Wonten malih niku sing bar siso niku awale kon ngombe arak. Kon ngombe napa? Arak. Suwe-suwe zina, suwe-suwe madadi wong naudzu billahi min zalik. Para hadirin sedaya ingkang tansah kita muliakan niku. Sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Fa idza alim tahisala anal insan menungso niku nek nuruti syahwat lan hawa nafsu ana wong kok uripe ngumbar syahwat murangmu muring iki ngerti ya wong mau aki dikuasani atine aki dikuasani napa setan atine kanggo manggon se dadi hotele setan dadi tempat golek pangane setan. Kapan wong niku gelem mujahadah merangi hawa nafsu ora nuruti syahwate mongko atine kanggo manggon malah kanggo temurune malah sing malaikat iku lenggawa nggawa ilmu niku lak lek nang jero ati lewat malae Gusti Allah nek arep aweh ngilmu aweh iman iku lak aweh rahmat lewate malaikat lebokna nang jero ati ning jal niku ati ora iso sepi saking syahwat karo murang muring sekang akal mula saking niku kita butuh ngerti carane merangi yaiku ngaji Al-Qur'an ngaji kalian para alim ulama. Para hadirin sedaya ingkang tansah kita muliakan fa amma dzikrullah lan iki setengah saking perkara sing bisa nangkis godane napa setan. Segala hal kapan wong niku akeh anggone lali maring Allah
mongko gampil sangat kenging godane napa. Tapi kapan ngelampai hal-hal sing dadekake iling, walaupun ora zikiran ora mujadan kaya ngaji niku dadekake iling maring Allah, iku dadekake kita kebenggang ditebeake saking penggodane. Kula setan niku sanjine lak arep goda menungsa sekang arep mburi kiwa tengen, ning sing ora disebut setan dhuwur karo ngisor. Menungsa isih ana peluang nglawan setan niku lewat loro niku, ngisor karo dhuwur. Ngisor niki tawaduk ngaku menghamba kawulane Allah, andap munggah niku dhuwur niku ningkatake ibadah. Fakhud ma hadayatka ka wa'mal bil iman sahala 'alaika Allahul malakal musta'an. Famasalul qalbi kamasali hisnin lahu abwabun katsirah wasyaitanu yuridu ayat hulafihi min kulli bab. Ati niku ibarat napa niku benteng gedong sing lawange pirang pirang. Lah setan iki arep mlebu liwat pirang-pirang lawang niku. Lah ati niku lawange ati napa sing bisa mlebu setan? Gumedhe, riya, ngujub niku nggo mlebu. Ati arep mlebu nang jero ah, setan arep mlebu nang jero. Mula kewajiban kita menjaga supaya pintu-pintu iki aja ngasih kebuka. Wala yaqtiru lan ora mungkin wong niku bisa njaga pintu niki kebuka kecuali lawange ditutup. Lah carane nutup ya iku banyak zikir. Banyak teko nang majelis taklim. Allahumma amin. Sedaya kekirangan yun pangapunten mugi-mugi manfaat. Allahumma amin ya rabbal. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sholli Muhammad al-karimati bisultanika ma fil ladunubana qadar. Wa dhunuba walidayna warhamhum kama rabbawna li jami'il mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat. Allahumma minhum al-amad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.